Engkang nyameni malih welas lan asihipun warga Sabda Dharma kedah anggadhahi watak welas lan asih dumateng sesami umat. Moho adil menika boten wonten ingkang nyameni malih adilipun mila warga Sabda Dharma kedah tumindak adil boten kenging mbedak-mbedakaken. Artine niku Pak, tiyang napa nek tulung nggih ditulungi, buta napa ngoten. Dadi kowe ora kok wong sugih tak tulungi mergo nggone kok amploke sedo luwung. Mboten mboten asal. Mboten pandang bulu nggih. Tumindak adil. Nggih nggih. Mboten bedak-bedakaken. Dadi antarane tiyang sing buta akeh kudu dilayani. Ngoten. Mergi napa namung nindakaken kerok manalah. Mbah Wewarah pitu sing nomor pitu niku Mbah. Nggih, yakin yang kanan dunya ora langgeng tansah wadingsir. Hanyokro manggilingan. Nggih. Lah niku tegese pripun Mbah niku? Yakin yen kahanan dunya iku ora langgeng owah dingsir anyokro manggilingan. Artosipun owah dingsiripun kahanan dunya kados dening lampahipun jinontro. Warga Sabda Dharma kedah ngengeti bilih kahanan dunya punika mboten ajeg. Mundur. Mila ning mboten ajeg pami kok nggone pedagang, petani, nelayan niku kan owah dingsir. Menika kedah nyuwun nggih menika wangsul ing wingi muni sujud dipun tambah sakit keluhan. Ngoten nggih. Dadi kok asale kok dagang kok luras laris. Kok mboten laris lah. Iku owah pincir nyokro mandan rawau dadet nyuwun dumateng yang mukal supados lancar malih. Ngoten. Nggih. Ana jenengan nate ngendikan nek mangke niku Mbah nggih. Mangke wewarah pitu kalih Pancasila niku kan kawin Mbah nggih. Nggih, kawin. Satu. Cintene kawin, tapi cuma mboten saged ngarani tahun iki dinten iki mboten saged. Nggih, niku wau yakin kanan dunya ora langgeng tansah kuat dicir anyokro manggilan. Kalau wau ngentosi niku. Dadi ngentosi dunya yen mboten ajeg niku kan. Nggih, nggih. Ngene niku pun owah dicir. Berarti Pancasila kalih wewarah pitu mangke niku diterapaken ten kene pemerintahan Mbah nggih. Pemerintahan nggih. Saking pemerintah. Mergi cara Pancasila niku Joko sami tesean. Dereng gadah sisian, mulane nggih sak enake. Ora di sisian. Dadi ora ana timbangane. Niku betul untuk timbangane. Nggih, tasik karepe dhewe. Nggih, tasik karepane dhewe dadi aku kudu lunga rono-rono. Ngoten istilah benar. Mana berarti mangke nek sampun bersatu Mbah nggih. Nggih. Pitu kalih gangsal Mbah nggih. Nggih. Dados kalih welas nggih mangke. Nggih, kalih welas. Tapi cuma kan ngeten nggone anu ini kan dicocokake kalih nggone Pancasila, arti Pancasila niku dados niku kadang-kadang namung cukup limo ten Pancasila. Oh niku sampun wonten jangkone Mbah nggih. Nggih, pun wonten jangkane. Nggih cara ketimbangan niku kan upami nggone niki nomor kalih niki kula sebut nomor kalih mawon nggih. Nggih. Kemanusiaan yang adil dan beradab niku dijukuk nomor niku. Tanduke marang warga bebrayan kudu susila kanthi alusing budi pakerti tansah agawe pepadang lan marmili. Artosipun ingkang dipunwastani warga bebrayan menika sesrawungan ing masyarakat
warga Sabda Dharma kedah saged sesrawungan ing masyarakat sinten kemawon. Jaler estri sepuh anem ageng alit luhur lan asor. Anggadai watak nggih menika stat susilo sopan santun nggih menika mboten angsal nggih menika sak enake jaman. Nah, yang menika mbah adil nggih adil dan terhadap dadi mbah menika saged nggone kedah saged ngadili awake dhewe-dhewe. Mbah. Niku. Sing pundi Mbah? Sing ketuhanan yang Maha Esa niku. Nen? Sing maha sing namung kula juga sing nomor loro. Oh, kemanusiaan yang adil dan beradab nggih. Niku. Niku kan nggone warga Sabda Dharma kedah nggone niku. Soale kan bijang dibahas kali pemerintah. Tapi niku dereng saged ditentokaken nggih. Dereng saged ditentokake soalnya kan tintene nggih. Nggone wewarah itu kan nomor 7 niku. Dadi mboten saged. Mare mangsa mboten saged ngawekaken. Kejawi namung Yang Maha Kuwasa. Tapi sedaya wahyune Yang Maha Kuwasa. Nggih, nggih. Pancasila dipun trimo Bapak Soekarno nggih menika tanggal 1 Juni tahun 1952 kangsal. Pewarap itu dipuntampi Bapak Harjo Sapura gelar Sri Kutomo nggih menika tanggal 12 Juli nggih dinten Kamis Pak Senin Paing jam 11 siang saji 3 orang saksi mutlak. Dadi pun ngantos benjing nggih tiyang tiga niku mawon boten enten ganti. Matur mutlak. Mbah, napa niki sing diwastani mangke niku bangsa niki saged adil makmur tentrem niku nek sampun medal ratu kembar, Mbah. Oh, ngeten. Benjing nek pun negara Indonesia niku adil makmur gitu. Niku Pancasila pun kawin niku saged adil makmur. Mergi napa? Adil makmur berdasarkan Pancasila. Soal Pancasila pun gadah garwa tetep tetembangan kali ngene garwane kala wau piye. Pamit atus keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia semarang kan ngaten ya. Terus sing wedok nyawuri wani urip kanthi kapitayan saka kekuataning dhewe. Napa tegese? Artosipun manungsa gesang ing alam dunia punika sampun kaparingan akal budi saha piranti pepak kangge nyekapi gesangipun. Warga Sabda Dharma kedah anglati gesang sarana migunakaken kekiyatanipun piyambak. Mboten ngajengaken pitulungan sanes, mboten kenging melek darbe ing sanes ngumbar angkara amurka anggamel kapitunaning sanes. Warga Sabda Dharma sedaya pitados bilih makarti sarana jujur migunakaken akal budi ingkang sae tentu badhe nyekapi gesangipun. Niku berarti tok kan ngaten niku. Tidak bergantung kepada orang lain ngoten. Soale sampun dicekapi sedanten nggih. Kene badan nggih. Nggih. Nggih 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 nggih. Lah samangke kan namung Pancasila dipoto. Pancasila. Nggih. Satu anan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan Indonesia, empat rakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam pemusyawaratan perwakilan, lima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Berarti niki saged diwastani ratu kembar bani. Nggih, ratu kembar, kembar, dan ini boten, boten, bantenok.
mangke dados garwane. Kok wani garwane pancen dawuh ingkang Maha Kuwasa kula wau sampun medun. Dadi wonten mawon nek mboten wonten medun nggih mboten wonten. Nggih. Tapi kan sampun dijongko kalih Bapak Sri Gutama, Mbah, nggih. Nggih, sampun dipunjongko. Dijongko nek mangke niku kawin kalih. Nggih. Pancasila ngoten. Pancasila menika kawin. Ning Pancasila kawin kalih wawarabi itu Pancasila dados oboring dunia. Kados ning sengenge nyoroti negara liyan-liyan. Ngoten lho. Dados oboring jagat, Mbah. Jagat, nggih. Dados oboring jagat. Berarti nak leres Mbah ngendikane sesepuh-sesepuh ngoten niku. Nek mangke Indonesia akan menjadi mercusuar dunia, Mbah, terus. Nggih. Dadose mangke niku dados kiblaten donya, Mbah. Nggih. Nggih, dados kiblaten donya ngeneh lima sila mutlak. Mboten nggih dobal lima sila. Nggih, nggih, nggih. Soale kados ketuhanan, ketuhanan Yang Maha Esa menurut ajaran Sabdadharma. Mulane setya tuhu marang anane Pancasila. Nomor setunggal ketuhanan Yang Maha Esa. Yang Mbah Maha menika luwih esa dhuwur utawi tinggi. Mboten wonten ingkang nyameni malih kedurane utawi ketinggianipun Allah. Mila warga Sabdadharma dipun utus sujud sedinten sedalu kaping sepindah lebih kaping sepindah lebih utama malah saya, Pak, ya. Nggih.